Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Nggih, Pak. Siratal ladzina an'amta 'alaihim. Ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Nggih. Wau anu Ale Lukman lho. Nggih. Nggih. Dereng. Bismillah. Alhamdulillah. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlil fala hadiyalah. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabi wa man walah ma ba'du. Iki lho. Qala al-musannifu wal imamu al-alim al-allamatu asy-syaikh Muhammad Nawawi bin Umar al-Jawi rahimahullahu ta'ala, nafa'ana bi wa bi ulumihi wa amaddana bima addatihi wa afadha alaina min barakatihi wa asrarihi fid dharaini amin. Nomor piro Mas? Mbak lali 16 makalah 16 makalah 16 sing papat-papat deh. Makalah 16. Wal maqalatu sadisata asyarata lan utawi makalah kang kaping 16. An ba'dil hukama niku. Saking sebagian para bijak. Isine annasyairul islami sak temene pira-pira tenger-tengere iman. Entah tengere iman, maksudnya aklamahu. Tondo-tondone iman niku arbaatun papat. Tondone lho niki nggih. Minal akmali saking pira-pira perbuatan. Ngelamate. Setunggal nggih, tetengere. At-taqwa nggih menika takwa. Angel. Wahwalan utawi kang aran takwa fit taati ing dalem taat, soal ketaatan. Yuradu niku dipun maksudaken bi kelawan lafaz takwa iku al ikhlasu, ikhlas. Wa fil maksiati lan dalam konteks maksiat yuradu niku dimaksudaken bi kelawan takwa opo at-tarku ninggalno wal hadaru lan wedi. Nek konteks taat takwa niku nggih ikhlas ibadah, nek dalam konteks maksiat ninggalno kalih wedi. Wakila enten sing ngendika konon ngono. Wakilan dipun ngendikaaken maksude konon, gak jelas sih sapa sing ngomong. Apa lafadhu lan sak piturute. Huwa utawi takwa niku muhafadzatu adabis syariati. Ngreksa njaga tata krama syariat. Bahasane abstrak kabeh iki Mas. Wakila lan dipun ngendikaken malih takwa niku al-ihwa al-iktidau. Wa utawi takwa al-iktidau niku manut bin Nabi teng Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam kaulan baik ing dalem kaule wa fi'lan lan baik ing dalem tumindake. Siji tandone takwa. Takwa tandone koyo cetha-cetha. Saiki padha abstrak. Tandone tandha kan, hah? Tata kramane ati piye? Ya yo kuwi, gak jelas ya amun. Aku nih maksudnya gak jelas, Mas. Pak, masa kuwi sing ngaji Imam Ghazali tak jawabi Rahman gak jelas, misalnya kondisine beda. Saiki tata krama Jawa kabeh tata krama Arab wis jauh. Saiki nek santri mlaku dungku-dungku nggih dengkul ning ngarepe kiai diarani feodal. Ngoten lek utek walik ngono kuwi. Kuwi wong Jawa, kuwi wong Sumatera sanggelo melo. Terus mana nyabut janggut. Iki sopan wong Arab.
Ning kene ana wong tuwek kene dikamplang. Dikamplang. Pun tondo kan kudune cetha to. Brengos ngono ya lho tandane wong lanang. Kalau menjing ngono kok cetha. Tondo ya ora cetha. Ora cetha kanggo Enek wong wedok siut-siut. Nah ngono, iku lanang. Rambut gondrong rokokan. Pan. Heeh. Gak ngono gak sopan, Mas. Ono wong ayu ora kok digenengne. Wal haya'u lan wirang isin. Nek wong Arab-Arab patinggenan ngomong, aku wis gak kaya hayaan, gak haya-hayaan, gak isin-isinan, berarti gak haya-hayaan. Napa isin niku lan utawi isin nauani enten kalih. Wonten sing sifate nafsaniyun kang bangsa nafsu. Wa lan utawi isin nafsani niku alladzi nggih menika isin khalaqa ingkang nyiptakaken huteng alladzi sapa Allah fin nufusi wonten teng jiwa-jiwa kabeh kuliha kabeh kal haya iku dene isin ming kasfil aurati saking buka aurat wal jima'i lan kentu. Baina nasi ing dalem Antarane ngono. video Goblok. Tapi ana wong sing kepuasane ngono. 8 menit. Heeh. Tapi apa ono ya? Apa ya ono, Mas? Apa nih? Kaum Nabi Lut ku finadikumul mungkar, ndek forum. Lah kuwi ndek forum, Pak. Iya to. Lah sing kasus sing saiki iki sing ning Bali kuwi ijol-ijolan pasutri kuwi. Oh iya, swinger. Wah luweh ngeri. Loh, orgi, Mas. Nek ning luar itu orgi. Ada yang bilang menurut psikologi itu kelainan. Dokter Boyke kelainan. Tapi nek dipertanyakan lagi apa yang disebut normal, itu ruwet namanya. Bagi orang gila, kita yang enggak normal. Lah iya, Mas. Mulane kudu ana gondelan syariat ya kuwi. Dadi kudu ana condong. Jadi kenormalannya itu ada tata cara. Ya iku mang kanggo apa? Nganggo aturan agama. Agama Islam misalkan. Enggak bisa itu. Masa kamu Kristen lebih iso. Gak iso, rata-rata kan ndak duwe agama. Iya. Nek ning Atau duwe tapi gak ngerti. ya, iku ning ndi? Gak swinger nek iku nek sing Bali kan swinger iku. Tukar-tukeran anu. Iku nek ning ana sing nggih channel konten kreator ning Instagram. Wong loro, dua keluarga jadi satu bersepakat. Resmi ya, bersepakat untuk melakukan swinger. Orgi. Jadi mereka itu sembarang wes, sing homo ya homo. Pokoknya 4 orang ini, laki perempuan itu dadi siji. Sing niki oleh jajal kuno oleh jajal sing ngene padha wetoke iso. Kabeh niku. Duwe anak. Lah anake iku anake sapa? Kabeh oleh nyeluk ndi-ndiyo mama, kabeh oleh nyeluk ndi-ndiyo papa. Ono surate. Jajal. Orgi ku jenenge. Legal. Hah? Legal. Di Niku kula supe niku warga pundi niku. Wong di sana kan pernikahan homoseksual kan legal ya. Homo legal bahkan terang-terangan ngomongnya. Gak gelem nang wong wedok homo ya. Terang-terangan. Yang padha-padha wedok gak gelem masih lanang lesbian. Saya amfibi. Laki mau. Mau. Nek sing di Banten niku wedoke siji, poliandri. Lanange loro, tinggal serumah. Diusir mbek wong-wong. Lah piye? Dhek ndak melakukan masalah. Kamarnya 2. Bareng diwawancarai jarene enggak apa-apa jarene. Enggak ada masalah itu. 3 orang itu enggak ada masalah. Gantian. Masalah kan tetangganya. Lah ya kuwi kudungan wong Mas. Kudungan cuma celonoan biasa kok umumnya wong. Tapi kok koyo artis saya yo enggak. Wong ngomong ngono ya. Wong ngarit sawah Banten ngoten itu. Waduh, kasus. Nek gak ketoto anu mbuak agama dan mbuh wae pokoke. Teng luar luwih nemen. Jadi sejak kecil itu dibebaskan karena demokrasi kan hak asasi. pokok gak ganggu dia. Terserah kamu mau mengidentifikasi dirimu sebagai apa boleh. Boleh no? Misalkan I identify myself as a cat.
Saya mengidentifikasi diri saya sebagai kucing. Ya ora apa-apa. Ya perilakunya kok kucing itu sejak kecil. Bahkan jam-jaman ya. Saya mengidentifikasi diri saya jadi laki-laki atau jadi si di jam berapa. Iso ganti-ganti. Kalau asal bocoran saking rencang sing kuliah nang mriku niku ngoten, Beh. Piye ngono iki. Jadi iso dadi lanang, iso dadi wedok. Sak karepe sak sire wis. Sak anune no Mas. Waduh, kacau. Ya gak kacau, Pak. Utek ya. Iya, bagi dia ya gak kacau. Normal. Terus maneh nomor kalih maceme izin niku wa imaniun lan wonten sing bangsa iman. Wa walan utawi al haya al iman niku ayyamna ayan to nyegah apa iku izin al mukmina teng tiyang sing iman min fi'lil ma'asi saking lakoni maksiat khaufan krana wedi minallahi teng Gusti Allah. Tanda nomor 3 wasyukru lan syukur. Tandane iman ya. Syukur. Nyukurna ya. Wa walan utawi syukur niku atana nggih menika ngelem. Alal muhsini ing atase tiyang sing berbuat apik. Bizikri ihsanihi ngelem niku kelawan cara nyebutaken keapiane. Muhsin. Muhsin Mas ya. Fal abdu moko utawi kawula iku yaskuru syukur sapa kawula Allah matur nuwun Allah teng Gusti Allah ay yuthniya alaihi ay maksude yuthni kok yuthnian keliru aku ay yuthni maksude niku ngelem sapa abet niku alaihi ngatasé Gusti Allah bi dzikri ihsanihi kelawan nyebutaken perbuatan baiknya Allah alladzi kang huwa utawi Allah dinikmatun niku nikmat kathah gak iso ngitung awake dhewe wa in ta'uddu nikmatallahi la tuhsuha wis gak iso mulai teko pojok dhuwur sampe drijine sor Sampai rambut rasane lo ora rasane lo. lah iya sahame Gusti Allah nek awake dhewe 1000% lebih ngono mek njaluk 5 tok sedina mek njaluk 5 Alhamdulillah iso mancing. lah ngono lho jaman maksude iso mancing iso guyu iso ngene Iso mentilak. iso polah So, ndi yo pokoke ono wong gasak anak ora pengen. titipne iya penting ora benanas tapi kok ono riwayat ngomongin ndek dhuwur pelana onta gak apa-apa iya tapi kan tertutup tertutup Mas ya sampai kenduk Ya boleh sing kaca transparan sing kon jowo gak ketok. Sing kon jero. sensasine beda sensasine beda lho ron Khawatirku lek kualik lho, Pak. iya sing jero ketok awake dhewe sing jowo ketok jero alah Masya Allah Gondol. Wasobru sing nomor sekawan sobri sabar wahwalan utawi niku sabar diarani sabar niku tarkus syakwa ninggalno sambat min alamil balwa saking lorone blai coba li ghairillahi teng sak liyane Gusti Allah. Nek Gusti Allah gak apa-apa, aman wae nek Gusti Allah bang ngamuk bang sambat oleh Sarkul nang. tarkus syakwa ninggalaken sambat saking lorone blai teng sak liyane Gusti Allah. Nek Gusti Allah aman, mboten napa-napa. Malah nek iso gurono tok. Cuma mergo menungso niki Gusti Allah yang ngerti nek menungso iki lemah wis ora apa boleh sambat sithik-sithik. Ya. Masa ada kak sambat blas engko nek stres piye? Mbangane gak iso mancing. Masalah iki wong gak sambat Gusti Allah batin tok, Pak. Iya. Makanya akhirnya gak metu malah. Piye? Ya sambat tenanan tuh Gusti piye iki ngomong dhewe lah. Heeh. Lagi pintu. Lah ora yang sambat ini jero ati tok. Alasane beri ketok sabar. Heeh. Stres terus. Oh ini lah nuting. Niku Cina gak tahu sholat mangane babi. Lancar Gusti dagangan. Aku nek eling sambatku ya aku. Kula pun cangkep lho salat lima waktu.
Niki dagangan gak payu-payu, cicilan terus niki lho Gusti. Niki suwe-suwe kaya ngeten judi lho kula. Nguancang wong Dura. Kasus. Sambat ngono. Kalah Bani Israel musuh wong Dura. Wayam bagilan sepatutipun lana kangge kita. Apa anna du'a yen ton donga kita bidu'ai tamimin kelawan donganipun tiang alim namine Tamim Ad-Dari bin Habib. Hubaib apa Habib Mas? Beb, aku cuma soal Habib, Pak. Ya. Sekali. Ya Hubaib. Hubaib. Ya. Alladzi kang alamahu sampun ngajaraken huteng Tamim niki. Mbah Tamim niki. Alama sampun ngajaraken teng alladzi huteng donga ding. Huteng donga iya huteng Tamim. Huteng ladzi ngoten. Iya huteng ladzi. Sapa sing ngajarno Sayyiduna junjungan kita Al-Khadiru Nabi Khidir alaihi salam Mbah Khidir. Inda ruju'ihi arikalane mbalike sapa jenenge Mbah Tamim niki wau minal ardis sufli atau minar ardis sufla ding saking tanah ngisor. Berarti mari kena tarik menisor deh. Bisa babi akhdil jinni kelawan sebab njupuke jin iyahu teng Syekh Tamim niku wau. Ilal Madinati Syarifati balike teng Madinah Syarif. Dadi didelesepno mbek jin. Kapokmu kapan? Apa? Lah dhek iku mari balik, Mas. Iki khurafat. Ndak kok, dudu Habib kok iki. Hubaib. Nek Habib khurafat. Nah iki gawe. Wong biyen soalé si akrab-akrabe mbek bangsa-bangsa jin yang golongane Nonatsuno Taisa iki kaya. Sik biyen Mas 3000 tahun sebelum manusia. Heeh. Wahwaran utawi dungane niku wau. Jadi mari balik teko pendeman dhek terus ketemu Nabi Khidir diajari donga niki. Wahwalan utawi dungane Mbah Tamim niku hadza inggih menika niki. Allahumma qanni'na bima razaqtana. Allahumma du Gusti qanni mugi ndamel qanaah panjenengan na teng kita. Nerimo na teng kita bima kelawan barang rozakta kang sampun ngrejekeni panjenengan na teng kita. Wa'sim nalan mugi ngreksa panjenengan nateng kita min haitsu saking arah nahaitana nyegah panjenengan nateng kita. Maksudnya rezeki niku maksudnya jadikan saya menerima pandume panjenengan, lindungi kami dari segala larangane panjenengan. Wala tuhwijna saged wala tuhawwijna nggih saged lan aja mugi jenengan boten damel butuh nateng kita ilaman teng tiyang agnaitahu ingkang ndadosaken boten butuh sapa panjenengan huteng eman ana saking kita. Piye mbasake? Jangan buat kami ini membutuhkan orang yang sudah kau jadikan orang itu tidak butuh saya. Ojo sampai aku ki kisinan Gusti. Aku jenengan gawe butuh nang wong sing gak butuh nang aku. Jangan sampai aku dibutuhkan oleh seseorang yang tidak membutuhkanku. Ngono to? Jangan sampai aku boleh bisa begitu. Iya, iso ngono. Jangan sampai engkau membuatku butuh pada orang yang sudah engkau jadikan dia nggak butuh aku. Ayo. Aku butuh nang sampean tapi sampean gak ganceng nang aku. Lah ngoten. Ojo sampai dadekno ngono lah. Ngoten wis. Wis gak butuh aku. Wahsyurna lan mugi ngumpulaken panjenengan nateng kita fi zumrati ummati ing dalem kumpulane rombongane umate Sayyidina Gusti kita Muhammadin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa bika sihilan kelawan cawanipun utawa gelasipun Kanjeng Nabi
Faaskina moko mugi paring siraman panjenengan nateng kita. Wamin ma'asikalan saking maksiat-maksiat teng panjenengan janibna lho kok kaya padha karo jenenge perang. Mugi ngedohaken panjenengan nateng kita. Wa alat taqwalan ing katase ketakwaan amitna mugi mateni panjenengan mewafatkan ya apa Mas bahasane. Mateni panjenengan nateng kita. Mungkasi panjenengan nateng kita. Walid dzikri lan kangge dzikir teng panjenengan alhim mugi paring ilham panjenengan nateng kita. Wa min warathati jannatin naim lan termasuk pewaris surga naim. Lho, entuk wis jelas. Faja'al moko mugi ndadosaken panjenengan nateng kita. Wa as'idna lan mugi mbungahaken panjenengan nateng kita. Wala tuskina asqa yuski. Wala tuskilan ojo ndamel sengsara panjenengan. Mugi mboten ndamel sengsara panjenengan. Wala tuskina syaqawah nateng kita ya dzal jalali wa haidat kang duweni keagungan wal ikrami lan kemuliaan. Niki dungane Nabiuna Khidir, Mbah Khidir. Warwiyalan dipun riwayataken annahu apa sak temene Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam kala niku ngendika sapa Kanjeng Nabi. Darwatul imani arba'u khilalin. Utawi puncakipun iman niku arba'u khilalin petang perkara. Setunggal as-sabru lil hukmi sabar teng hukum. Apa Mas bener Mas? Hukmi. Iya. Ya. Tahan ngoten maksude. Waridho lan lelo bil qadari kelawan takdir. Wah, abot ya. Lane enteng yo gak swarga. Kipas angin ngono ae. Nek enteng amat yo. Lane abot kuwi swarga. Lane enteng ya anu kipas angin ta telu. Terus wal ikhlasu lan ikhlas litawakkuli kangge tawakal. Wal istislamu lan taslim pasrah lirabbi teng pangeran. Rawa sampun ngliwataken hu teng hadis menika Abu Nuaim. Abu Naim wis. Gak apa-apa kan enak ya. Nuaim. Iya wis. Satu perak. Soe Abu Nuaim. Pun wal maqalatu sabi'ata asyarata wallahu alam bisawab. Bisil Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillah. Ar-Rahmanir-Rahim Maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim waladdallin amin. Alhamdulillah. Apakan